geger neng donya perkara loro. Ya kuwi siji, perkara weteng, loro, perkara ngesore weteng. Kuwi neng ngendi-ngendi meni dadekane geger. Sing jenenge perkara telu ki kok mesti ndadekake perkara. Harta, tahta, wanita. Lho. Harta tegese dhuwit utawa bondo donya, tahta tegese kelungguhan utawa kursi, wanita iki tegese wong wedok. Telung perkara iki kok rumangsaku ndadekake punjering perkara geger ana ing jagat. Harta, tahta, wanita. Nek cara tembunge sing alus, rukmi kursi karo putri. Rukmi kursi karo putri. Nek tembunge ngrancang kene sing gampang ditampa. Dhuwit dingklik karo teman wanita. Lho kuwi. Mesti ndadekne geger. Piye nduk iki lakon kaya ngene?